Tanggane susah dewek, tanggane bunga dewek. Ana sing kae kowe. Pokoknya teka. Mana ngapa wadon? Ngarep apa buri? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah matur sembah nuwun ingkang sampun kersa jawab salam kanthi semangat sinaosa niki sampun jam 11 kurang sekedhik nggih. Jam 11 lebih malah. Pun mboten napa-napa niki diniati ngaji setengah jam. Allahumma ana sing ngomong 2 jam, napa kuat kali jam? Jenengan bukan yang kesel mulai kami tenjing, kenapa boten? Kae wis ketingali mripate ana sing wis mulai ngantuk, boyokane ana sing wis mulai nyangkreng, sikile wis mulai ana sing semuten, kenapa boten? Kenapa boten iki? Semangat apa boten? Boten ngawas napa boten? Tak niati ngaos moga-moga rampung betul jam 5. Allahumma jam 5 ya muka duhure kepripun. Sing penting yang sedang-sedang saja, moga-moga ngajine berkah manfaat. Allahumma kula tak salam sabeda malih mugi-mugi sing rawuh dipun paringi sehat wal afiat. Allahumma saged berkah manfaat. Allahumma keluargane saleh salehah. Allahumma moga-moga saged ziarah wonten Mekah Madinah. Allahumma moga-moga kula karo panjenengan sing rawuh bali sekangkene nemu duit 5 juta. Allahumma mumpun ngamini berkah manfaat karo nemu duit 5 juta kok dadi amine seru nemu duit 5 juta ki wong seru tok kaya nang kaya iki. Moga-moga sing rawuh sedaya dipun paringi sehat walafiat. Allahumma sehat jasmani rohani. Allahumma dan sing paling penting moga-moga sehat ekonomi. Allahumma kula salam sepidah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa karim wa syarif wa azim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilma amma ba'du. Janabal muhtaramin wal mukarramin, para alim ulama, para masyayikh, para sesepuh bini sepuh sedaya tokoh masyarakat, para kasepuhan ingkang tansah kawula hormati. Wabila wonten ing ngarsanipun Romo Yai Haidarullah Al-Faiz selaku pengasuh Masjid Baitur Rahman ingkang tansah kawula hormati ugi Romo Kyai Haji Imam Nasiruddin Romo Kyai Haji Muniruddin. Mulai salah maningat mine kula. Muniruddin kok tulisannya iya saya lahirnya. Romo Yai Muniruddin. Ingkang tansah kawula hormati Romo Yai Haji Imam Khairi dan sedaya para alim ulama, para ustaz ustadzah, sedaya ingkang kawula cadhong barokah ilmu manfaatipun. Allahumma moga-moga rawuh kula lan panjenengan mergo cinta kelawan ulama, cinta kelawan nabi, cinta kelawan para wali-waline Gusti Allah dadosaken uripe kula kali panjenengan selamat dunia akhirat. Allahumma ingkang tansah kawula hormati sedaya tokoh masyarakat dari tingkat desa,
Kecamatan ingkang tansah kawula hormati, Bapak Camat, Bapak Danramil, Bapak Kapolsek atau yang mewakili Bapak Kepala Desa Trikarsa beserta dengan berarti jenengan boten ngantuk, gini apa boten? Untuk kali ini bukan adminnya yang salah, tapi saya yang salah baca. Nah, berarti Kepala Desa Trikarso, ngoten nggih? Dan seluruh jajarannya baik dari tingkat RT RW maupun sedaya rakyat masyarakatipun ingkang sampun kersa rawuh wonten punika majelis. Boten supir pembina PHBI dalam rangka Isra Mi'raj pada pagi hari ini. Moga-moga barokah acara-acara Islam, iman dan takwa kula lan panjenengan semakin bertambah. Allahumma amin. Alhamdulillah biiznillah, dari segala musibah dan juga kesibukan kula lan panjenengan, tapi di pagi hari ini kula kali panjenengan sesarengan saged mugi-mugi dados tiyang ingkang selamat. Allahumma amin. Soalipun nikmatani ada dua nikmat ingkang kula karo panjenengan biasane duwe tapi sok lalen. Siji nikmat sehat, nomor loro nikmat sempat. Gini apa betul? Awaknya sehat, tapi anak pengajian babar blas orang tahu gelem makan. Pada ngomong lah, ngapa? Nang jero omah be bisa ngaji. Delenge YouTube karo TikTok karo Facebook. Tapi nek boten ngertos sanate, orang ngerti jalure, bisa saja tersesat kepada ilmu sing boten leres. Yen apa boten? Nggih. Lho kula karo panjenengan sehat, awake kula kali panjenengan sehat apa boten? Sehat apa ora? Awake sehat? Dompete sehat? Mana sing ngomong boten iki lho. Moga-moga barokah awake sehat, gelem ngaji, dompete melu sehat. Allahumma amin. Siji sehat, nomor loro sempat. Sempat niku angel Bu. Wong nek kadang esi sehat tapi duwe sempat, kadang malah orang gelem makan. Boten nyempatna. Esi seneng pada turu nang omah. Nyong takon wong semene akeh, nek lagi orang ngaji ayawene lagi ngapa? Allahu Akbar. Dene jawabnya malah kompak ana sing turu. Ana salah siji sing jawab selentang sawah. Tapi kok kula boten pireng ana sing ngomong lagi maca Quran. Ora ana. Sing maos Quran boten-boten. Sing lagi sembahyang ora ana. Masya Allah bote menungso. Bila kula karo panjenengan siji nikmat sehat, loro nikmat sempat, anak pengajian kados mekaten. Kok jenengan kersa rawuh, moga-moga atine kula lan panjenengan dipun jembaraken. Allahumma amin. Yo kumpul kados mekaten niki luar biasa. Wong sing kumpul dadi siji, nazalat alaihimur rahmah, arep ditulun sakinah, arep dituluna sakinah. Sakinah niku nopo? Antenge atine kula lan panjenengan. Wong urip jaman seniki akeh sing ora anteng. Ora anteng niku pripun Baduzul? Anak tanggane susah dewek bunga. Halo. Tanggane susah dewek bunga. Tanggane bunga dewek bunga. Ana sing kaya kowe. Wong ya teka. Mana ngapa wadon? Ngarep apa buri? Dhuwur panggung apa nang isor? Astagfirullahaladzim. Wani-wani ini seneng dhuwur panggung. Ya Allah ya Rabbi. Iki zaman-zaman wis akhir. Lah kepripun boten akhir? Kon ngaji pada ora gelem, tapi pangapunten, jajal nyong takon karo wong Trikarso. Pinter. Wong Trikarso, nek lamona awan niki jejeren jenengan anak tontonan wayangan. Nek ora wayangan ya dangdutan bersama New. Astagfirullahaladzim. Ini pada apa? Sampingin jenengan anak dangdutan, anak wayangan. Lho kok nang pengajian niki nang masjid. Nang
ngene Masjid Baitur Rahman kok ana pengajian sing ngrawuhi Nuzul Asroriyah cara jenengan sing dipilih dangdutane apa pengajiane? Keren. Lombo temen dah. Ngajiane jere. Ya moga-moga temenan kaya gue. Allahumma. Sampai kadang kula niki seneng Bu. Lha nek ngaji teng Kebumen bunga. Ya Allah, mandat timbang lanang karo wadone. Ki napa mboten? Nek teng mriko-mriko kadang sing tekan semendhi banget. Ora wurung nek kadang tekan wadone lanange padha ora lanang maring ngendi. Ana si jawab jare maring sawah. Iki lho kula karo panjenengan sing salah, Bu. Kula karo panjenengan konten lagu bekerjalah untuk duniamu seakan kau hidup salah. Terus lanjut. Ora apa ora, tapi jajal tes dangdutan. Jambu alas kulite sing digagas wis duwe bojo. Astagfirullahaladzim. Ora perintah lho, yo nyanyi dhewek jenengan sing ngawuli kabeh. Lah dirian sing kon ikmal li dunyakan. Ayo ngamal kangge duniamu seakan-akan kau arep urip selawase. Wong nek ngerti urip arep selawase ora kesusu Bu. Seniki ana pengajian sinau sawah kudu digalengi, sawah kudu ditanduri, mesti ngomongnya ora apa-apa. Wong isi anane sugiki. Ki hubungan nang pengajian hanya pada rawuh nang dene Baitur Rahman. Allahumma amin. Niki sadar betul sawah orang ditanduri siki, orang mami dadi sawah hilang. Terus napa mboten? Wa man li akhiratika. Tapi kula kon karo panjenengan ikmal li akhiratika. Kon padha ndak gawe tentang akhirate seakan-akan yo karo panjenengan arep mati esuk. Maksudnya pripun Banuzul? Nek nyong karo panjenengan sadar ngesuk arep mati, mesti nyong karo panjenengan persiapan apa yang harus kita sediakan. Sangune nopo badhe ketemu karo Gusti Allah. Wong nyong karo panjenengan iki wis bulan Rajab, jajal takoni biyunge. Persiapannya apa nggo Ramadan? Rata-rata malah ora pada mikir. Sing dipikirna malah delaman ibadah. Berarti gelem ora gelem kudu tuku kambiannya, rukuwe gelange ngapa tuh dada-dada kok mati gelange anyar. Kula karo panjenengan wong wadon-wadon mlebu maring masjid bae abong Pak. Maring masjid wong wadon kok dadi setahun ping pindho tok. Idul Adha karo Idul Fitri. Halo. Kan kowe bayar karo pamer gelang. Gelangnya anyar butuh kaleng. Klambi wis sampe dilinting, tangane wis jepamplang kaya iki. Marah sih mbok tambah ada orang perlu gelangnya anyar. Niki salah konsepnya. Wa mali akhiratika. Ayo ibadah go akhirate panjenengan seakan-akan nyong karo panjenengan arep mati ngesuk. Nek kula karo panjenengan sadar ngesuk arep mati, pangapunten sawah bakal ditinggal. Repot kayak repot bakal ditinggal. Wong anak adzan hayya 'alal falah. La haula. Hanya alal falah. Nek jenengan kok pirang adan, sing adan kowe butuh kaki amat dudu. Halo. Mriki sapa sing adan? Kaki selamat. Kalau jenengan mirengaken sing adan kaki selamat, suarane ora mahen, suarane sember, malah kadang ana watu-watu ke barang. Agem jenengan hanya melihat hakikatnya, maksudnya hanya melihat dohirnya, nyatane sing ngundang kaki selamat. Jenengan peka yang ngono ora ya? Astagfirullahaladzim. Sarubate di sebelah muring anak. Wong sing ngundang kaki selamat kok
Tapi kalau jenengan lihat hakikatnya, ini bukan kaki selamat sing ngundang. Kaki selamat hanya wasilah perantara. Kenapa sing ngundang kaki selamat? Soalnya sing nom-nom pada orang gelem adan. Kenapa sing nom-nom orang gelem adan? Soalnya orang nana bengkoknya kayak Pak Kades orang. Gini apa betul? Halo? Gini apa betul? Mana saudara Pak Kades? Halo Pak Kades, sahabat petang saking kulo. Jajal mulai ngesuk peraturan bersama dibuka lowongan muadzin mengenai Masjid Baitur Rahim. Pak Kades, Baitur Rahman. Iya. Pak Kades karo wargane urunan setiap sing gelem adan arep digaji sebulan 5 juta. Allahumma amin. Ngandel orang wong siji dan maring sawah ora. Kabeh lomba adan. Nggih apa bener? Soal ibadah niku boten keton ganjarane, ora keton hasile. Wong adan ora langsung dibayar boten. Wong maring sawah lan genah nandur anak parine hari ngenteni pirang bulan panen apa boten? Nggih apa boten? Tapi sayangnya Pak, nek jenengan komo berdunia, dunia niku fana. Jenengan nandur teng sawah, jenengan piniye mahen, sawahe wis mahen, dijelebna teng panjenengan. Tapi inna masalul hayati dunya. Tirose Gusti Allah wonten gene Al-Qur'an surah Yunus. Percontohan dunia niki nyong karo panjenengan sering digawe kebujuk kan Gusti Allah. Jenengan nandur sawah dijelepaken sawah dintosi tukul wis gari maene wis ijo royo-royo gari tandure, tapi Gusti Allah boten rido. Terkadang gari panene tok ben mawi dadak ngaparu. Gini apa boten? Lagi tandur mawi dadak ngapa dipangan wereng, dipangan tikus. Halo? Niki dunia Pak. Jenengan sing diukur ketemenan ora bakal dibekto kondur. Bila kembali lagi nek anakmu adin Pak Slamet adan jenengan ora teka, ora dadi rugi dening Gusti Allah. Ora teka ora maaf wong ngene trikarso. Ora sembayang kabeh ben ngono. Tapi sing butuh niku nyong karo panjenengan. Nggih napa mboten? Salat niku adalah tiangnya agama. Nek nyong karo panjenengan barokah Isra Mi'raj nyuwun karo Gusti Allah, nyong sing akeh dosane ya Allah. Nyong sing uripe lagi susah ya Allah. Molang getenggene Al-Qur'an Bu, nek ana wong nandur parine rubuh, dodolane pada bangkrut, duwe anake ora manut, duwe lanange ora kanggo gawe. Halo? Kon maring Jakarta ora betah, kon nang jero omah malah nyolongi gabah, kon maring laut kerja malah bali mutah-mutah. Wong lanang kaya iki alhamdulillah apa innalillah? Astagfirullahaladzim. Hei wong trikarso, jawab sarang-sarang dua lanang kaya kowe alhamdulillah nopo innalillah? Arep dimu apa tuker tambah? Astagfirullahaladzim. Kene wong model ngendi? Lanange dhewe kan tuker tambah. Iki duniawi, Pak. Pangapunten, punten gene. Faman aqrada an dzikri, Allah Subhanahu wa taala berfirman, sapa wonge tepalingna sekang nyong. Ana pengajian ora gelem teka, ana rajaban ora gelem memperingati, ana sedekahan kok dadi anae mbone merem mripate. Kotak amal metu kok dadi merem. Eman-eman temen duwite tak digawa mati. Wong sing kados mekaten, faman aqrada an dzikri, ana wong kon ngibadah ora gelem, kon sedekah ora gelem, kon ngaji ora gelem, itu tanda-tandanya faja'alahu arep didadekaken teng Gusti Allah ma'isyatan dongka. Uripe arep rupak Bu. Dilalah duwe ayam, ayame ilang.
Halo. Dilalah duwe anak ya ora kanggo gawe anake. Wong jaman riyin Bu, wadon siji, ibu siji karo bapake urip saged duwe anak 12. Anak 12 alhamdulillah dadi wong kabeh. Halo. Anak 12 dadi wong kabeh. Apa anak sing ora dadi wong akeh. Akeh. Bu, zaman seniki kathah anak ora dadi anak. Anak kan dadi kucing. Wis apa sih semau? Kucing kadang sing kemutan biyungnya memutan anak kucing. Tapi wong zaman seniki kathah anak-anak tingkah lakuke ora kaya menungsa, kaya kucing kejane. Lah kepripun Bu? Anak bocah kok mateni biyung, cara jenengan niki anak napa sanes? Sanes. Anak-anak kok nyiksa biyunge, nyiksa ramane, anake dilebokna maring panti sosial. Iki jenengane anak apa udo cara jenengan? Sanes. Wong jaman riyin anake 12, orang anak pada sekolah, biyunge bodoh-bodoh, tapi riadoe kenceng. Anak puasa mutih, dina kemudian puasa Senin Kemis, anak sing rawon, anak sing ora makan nopo-nopo, lah nyong prihatin, men anake nyong dadi wong kabeh. Wong zaman riyen, mriko matane niki pangapunten, mripate sehat, awake sehat, daharane pada mboten aneh-aneh, puasane sregep wong zaman riyen. Arep bojo be, yaudah nah. Kok aja anu aneh-aneh nggih. Wong esuk arep bojo ayu pada puasa mutih, kok nek didandani dadi ayu. Iki napa mboten? Dadi manglingi. Kon puasani weton jaman riyen. Jaman siki apa anak ora ana. Wong anu biyunge biar rebutan karo anake rebutan HP. Halo. Jaman siki bocah nangis rebutan HP karo biyunge. Ngomong betul itu rasaan aku. Halo. Halo. Ini ngaji panjang lebar jadi jenengan wis kenal karo nyong apa urung sih? Kenal apa dereng? Jenengane kula sinten? Mbah kamu malah Siti Markona. Ayo sing apal. Panjang cung, tak paringi hadiah. Cung. Niku ya mriki Mbah. Ya gua apal ora. Wong anu ngacung yang tunjuk mriki Mbah. Kita sambut artis kita, Mama Dede. Monggo mriki. Lo nyambut mriki sekedap nggih, Mbah. Iki mriki, Mbah. Kayaknya ngopo samparane. Cocok paku. Aku ngerti anak paku dicocoki ya. Sakit apa boten? Nggih mawon karo sendale. Nah, pinter, masya Allah. Anak mama. Burung apa-apa yang wis diambung ya Allah. Pergi Mbah. Anak jenengan gerah, kula turi lenggah mawon mriki. Betul apa-apa mriki kok sing perintah waduh. Pun, wis alhamdulillah Mama Dedeh kamu. Cepengi. Ada mriko ke Indosiar. Yo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wong wis salam kok dadi jenengan melu salam maneh. Assalamualaikum. Pinter urungone moni cek oh saklare urung ibune kelalen orang urung nah saklar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pinter asmonipun Ibu Murningsih Rojana. Hah? Ibu Murningsih Rojana. Murningsih Jana. Panggilan Ya Pak. Oh Jana mawon nggih. Bu Jana tiyang pundi? Trikarto RW2 RW3. Tapi napa caket? Oh kae keton mana kae? Nggih. Makate mlaku napa numpak motor?
Hah? Nggih, anu jalan mawon. Oh jalan mawon. Sampeyan lagi sakit mlaku bae kados niku. Oh iya, mau diobati. Oh sampun, alhamdulillah, moga-moga enggal saras nggih. Ibu Jana, jenengan ngerti jenengane nyong sapa jajal? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Amat Gusti. Gusti. Aku harus bagaimana ini kawan? Ujarku tak tunjuk kayak semangat banget cek sama kapal sama cu. Kayak wis yakin banget ya manjan ora yakin jane. Yakin ngerti jenengane nyong sekangen ndi ya. Barang pas ditakoni sapa jenenge ku dadi majel gedhe. Karuan nek maca sih bisa cilik wis saged. Sinten jajal sing bener. Ada delong ya main buri aja. Siapa? Kae. Ya kayak gue yang kenal lah ya. Anu wis kadung munggah. Kalau teduna yang melasi. Wis. Udah di malah gue dewek sih kepriye Bu. Pun jenengan tak paringi kerudung napa milih duit 50.000. Terserah ibunya aja digletangna dhisik. Mang wis kadung butuh nenek. Wis tak maringi yatra 50.000 kena nggo tumbas. Anu lombok. Nggih. Kerudung kersa napa mboten kersa? Kersa napa mboten takone kok terserah. Kersa ya wis ajak kon selawatan riyin. Kon jenengan mari tibil kulub saged napa mboten? Saged nggih. Ayo matur. Matur riyin. Bismillah mari ngendi sih? Matur riyin. Halo ibu-ibu. Halo ibu-ibu. Bapak-bapak. Bapak-bapak. Kula aturi. Kula aturi. Astone dijunjung. Yo astone junjung sing dhuwur. Yo kali-kalian sing ramu, sing gelem junjung tak makna bali nemu duit 5 juta. Nemu kabeh sapa sing kelangan. Amin. Saking Gusti Allah, Allahumma. Yo junjung sing dhuwur. Nih sing gelem ngacung, moga-moga niki dadi tondo cinta kelawan Kanjeng Nabi. Allahumma. Banyak perkara dunia, amalan dunia, tapi menjadi amalan akhirat. Kalau kulo karo panjenengan niatine ikhlas, nggih. Ayo dijunjung, gawe tondo, nek pengajian niku kudu bunga. Leres napa mboten? Junjung dua-duanya sing dhuwur. Mambu kaleng ora apa-apa, junjung dhuwur. Sing batire anak rasa mambu kelek tak dongakna moga-moga mambu surga. Allahumma amin. Yo geser kanane pundi kanan, kanane jekenan jenengan bakayu kanan, kiri kanan kiri. Masya Allah kompak banget. Yo junjung tengah. Shallu ala Nabi Muhammad. Tibil kulub nggih, moga-moga sehat sedaya. Allahumma shalli ala sayyidina Sallu ala Nabi Muhammad. Matur suwun sing gelem junjung tak dongakna sugih kabeh. Sing ora junjung tak dongakna duwite yang 50. Ngono genah-genah kon selawatan ora sing mendolo kaya iki. Ana maning sing maune dhuwur suwe ndek. Kayak napa, Bu? Ajo. Kesel. Niku lah, moga-moga kula karo panjenengan sing kesel niki dipun ganjar dening Gusti Allah. Allahumma. Pun jenengan kadang mikir ora seru. Ya nyesek keteku. Kudune pundi kudu. Niki kan kenalan kali wong Trikarso. Wong kula dereng nate teng mriki nganggo kerudung ana jenengane tulisane Nyong. Jenengane kula niku inget-inget ya, Mbak. Aja mawi dadak nilai paring buri. Jenengane alhamdulillah. Alhamdulillah. Moga-moga saras samparane ya, Mbak. Niki wonten kudung tulisane Una Ustadzah Nuzul Asroriyah. Niku singkatan disingkat dadi Una. Sinten, Mbak? Kapan aja? Sing seru ki mikir. Una. Apa tuh Una?
Awas sing gurih mau salah krungu malah ula. Pun, iki nggih, tegokaken mriku ketongakna. Moga-moga panjang umure, sehat badane nggih mangke. Matur suwun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ibu apal jenenge nyong boras ini ngacung. Oli seket, oli kerudung, alhamdulillah. Berkahe gelem ngaji. Gelem ngacung. Malah berkahe gelem ngacung sih kepriwe? Berkahe gelem ngaji, kok malah gelem ngacung. Iya aja ngomong iku. Pun matur suwun nggih, Pak. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun. Nggih pinarak nggih. Pergi, napa pada manda? Enggak pergi. Ini daripada angel mandape, enggak pergi, jangan grong. Ya, malah segoyo orang. Alhamdulillah. Pergi nggih, Mbak nggih. Kok tiba-tiba mic kok dadi vokal gue. Kok jogetan? Oke, ahli joget apa? Mboten lah, ahli ibadah moga-moga Allahumma. Bapak Ibu yang tansah kula hormati, niki adalah salah satu cara kula agar sing padha rawuh ngaji pada gelem bujeng, ngajine semangat. Nggih napa mboten? Zaman seniki niku ayo aja pada kalah karo tontonan, karo acara-acara lintune. Ngaji kita kemas dengan kemasan yang bagus, ngaji kudu bunga. Ngaji jenengan rawuh mriki mawon insyaallah pun angsal ibadah Allahumma, angsal ganjaran Allahumma. Bila kula sering matur teng pundi-pundi Pak Bu, kenapa dugi sprene kok kula laris pangapunten. Kula yakin ngajine kula sepira ora. Tapi kenapa kula banyak diundang teng tiyang antawisipun antara lainnya mungkin karena banyak berkah dari guru-guru kula. Berkah dari guru, berkah dari tiang sepah. Gurune kula ngaji tenggene Mbah Maimun Zubair, tenggene IIKI Jakarta, kampus penghafal Al-Qur'an. Niki nggih termasuk barokah Al-Qur'an. Tapi sing langkung kula cekeli barokah tiang sepah. Bapak kula almarhum Ki Mudassir Idris. Kula menjadi saksi, anaknya mawon belum tentu bisa jadi kaya wong tuane kula. Lah bapak kula puasa 20 tahun, Bu. Boten nate mandeg 20 tahun puasa. Riyadoe luar biasa, orang kenal HP, boten gelem TV, soalnya derekaken Romo Yai hasil apa hisang leler. Dal bapaknya kula mondok tenggene leler niko anu napa randegan leler niki sampang mriko. Bapake kula mondok barang badhe pamit pesene gurune sir kowe nek Bali aku titip omahmu aja dileboni barang elektronik, HP, radio, termasuk TV niku hukumnya haram bagine Mbah Hisam leler. Kenapa? Dari situlah muncul dosa-dosa baik yang disengaja maupun boten. Mila bapake kula dugi sedo ora tahu jerek nyekeli TV niku, duwe TV mawon boten gadah Pak Bu. Malah anaknya sing senengane nyolong nonton TV ngene tanggane. Saking kepengine nonton TV Bu. Bapak kula jen boten puasa setiap dinten 20 tahun boten nate mandeg. Dalu-dalu Bu, ora tahu film ngapalin nek bar kondur kados ngeten ngaji jam 12 mandat teng mobil paling film mawon tasbih boten nate cepat, boten nate ucul. Betul maring griya langsung sahur, bar sahur pamitan karo bojone. Jam 2 jam 3 niku pamit, Ma, aku tak munggah niku maring pundi? Ternyata kamar mandine abai kula wonten lotenge teng inggile. Ora ana lampune, isine sremet. Angger wengi-wengi sremet lewat. Lah bapake kula niku teng inggil mriku, Bu. Piridan derek ya Misda Al Ihsan, derek Mama Amin tulang jero mriko Sunda, derek Mbah Hamid Kajoran, ulama-ulama dipun cekeli cinta kelawan ulama, insya Allah uripe berkah Allahumma amin. Lho barang sampun kados mekaten bapak kula niku luar biasa Bu, boten nate dahar sepul.
Dare nopo intil. Oh iya, niku. Pokoknya ngindari beras, ana sing semau anu rabe beras deon. Oh, bapake kula niku sing paling sugih teng Desa Bantar. Tumbas tanah mawon sampai 70 nggon tanah. Luar biasa Pak Bu. Bukan karena orang duwe beras, berasnya seumah niku lho isi beras kok. Tapi mboten nggih piyambak nggih santri. Mas santri sing mondok teng ngene kula digratisaken ora usah pada nyangu cukup mboten mulangu. Nek kok gelem melu mak bapak malah nek santri-santri nek bapak bar ngaos niku angsal sayuran tenggene Pemalang teng pundi dimasak bareng karo santri niku bapak kula. Mila nek jenengan kok ningali kepenak temen ya beruzul bisa jadi ustazah kaya kae. Kula wingi bulan Maulid Bu, sebulan mawon ngaji 90 tempat sebulan. Kesele mboten kira-kira. Padahal kula mboten tok-tokan sekang Indosiar mboten. Ora metu sekang Indosiar ora. Aksi Indosiar ora Pak mboten. Kula namung gara-gara ya pernah mlebu TV ya pernah alhamdulillah ya wedeng. Tapi TVRI makanya gua ana gambare ora. Malah anane bures. Ana seremete. Ana semute. Lah kula niku masyaallah Bu, saged kados mekaten barokah riyadhoe tiyang sepa. Mila kula tepeloni tapi sing sesagede kula pengen derek bapak riyadho nek kon puasa dereng saged. Wengi ta ya sering niat nawaitu Somahuddin. Esuk-esuk ana tawa bakso ya tepangan. Ya wong hormati. Lene kula kados mekaten ya jal kaya wingi Rajaban. Pengine kula puasa, tapi panitia sampai nangis-nangis. Ustazah, untuk masak kena. Jeret ikram, mulyakna maring sahibul bait ya termasuk ganjaran. Akhirnya ya wis puasane yang esuk maning. Ya sumani kaya kowe maning. Sidane ya kaya kowe. Tapi tetek wis duwe niat. Nggih napa mboten? Niate wong Islam niku wonten ganjarane, Pak. Ujar-ujare niat niku mboten ganjaran. Niat niku pun ganjaran setunggal. Mila panjenengan sing padha rawuh, aku tak niati kondur sekang kene, muga-muga ngibadahe tambah semangat Allahumma. Muga-muga tambah sregep puasa Allahumma. Muga-muga tambah sregep maca Quran Allahumma. Muga-muga tambah sregep sholawat Allahumma. Niki lho Bu niat, muga-muga bar kiye dipraktekna. Wondene abot ya jenengane menungsa kados ngoten. Tidak ada satupun ibadah sing boten abot ranah. Wong sekelas sholawatan ben abote boten kira-kira. Yo karo panjenengan esuk-esuk kon sholawatan busro. Sapa wonge maca sholawat busro bar subuh ping 40 ji iku badhe dipun gampilaken uripe. Tapi nek yang ngomong Bu, sholawat busro ping pinten ustazah 40 ji sing ngurus mau lho. Akah temun. Nek kon dangdutan dene ora ana sing prentak. Gene apa mboten? Karo mumbai piring karo nyapu kemana? Kandel mulai nyaut. Lah wong esuk-esuk kon jalbur rizki. Ngene narik rizki kelawan sholawat. Lho bisa-bisanya malah kemana-mana dangdutane. Sidane rezekine ya kemana? Bojone kemana? Weh. Bilang derek ulama Bu, cinta ulama wong mriki. Ulama mau dadosaken berkah napa malih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jenengan lenggah mriki urun duit, urun tenaga, urun senet, ujar-ujare ora ana manfaate. Oh kata berkah insyaallah Allahumma. Sing duwe tenaga, urun tenaga, Pak Panitia yang ora duwe duit tapi yang duwe tenaga siap nata kursi, tatani kursine. Pak Ustad yang ora duwe duit tapi yang duwene ayam, sembelih ayame. Go lawuh para ulama, para kiai sing rawuh.
Pak Ustad, yang orang dua apa-apa, jenengan ukur bisa nih dua awak tok. Tatanya ke kembang-kembang orang mungkin melakukan diamek orang. Gina apa betul? Asal guyub rukun, dados wong trikarso, sing guyub, anak tanggane susah aja bunga, tanggane mati kok malah jojo. Apa maning daripada padu neng sawah, gara-gara rebutan banyu, gara-gara rebutan batesan, kok tanggane mati yakin ora innalillahi tapi malah alhamdulillah. Astagfirullahaladzim. Iki wong urip Bu, mila kula karo panjenengan ketemu kanca assalamualaikum. Oleh coba astagfirullah. Oleh nikmat alhamdulillah. Oleh musibah innalillah. Alhamdulillah. Grupen apa niki jenenge? Iya ketambahan vokal siji ya. Klasik banget orang juga mic ya melu-melu gaya yo. Melu aku mic bae lah. Oh iya mic kan kene. Monggo. Oh malah bingung sih arep nyekel mic ya. Yo. Sallallahu rabbuna. Nek suarane kula kendepen jenengan anu suarane powerful dhuwur-dhuwur, kula anu suarane mumungan. Andamaya niki sebulan niki full jadwal. Nek kula kendengki-kendengkiken mbok suarane entong. Malah wau kula matur kali Pak Panitia nyuwun unjukan Jawa, asem Jawa karena niki tembe mulai tapi tenggorokane pun mandat telas suarane. Bila kula nyuwun donga kali panjenengan sedaya nggih, moga-moga sing istiqomah ngaji dipun paringi sehat wal afiat Allahumma. Niki barokah nopo? Barokah derekaken para ulama, derekaken Kanjeng Nabi niki tenggulan raja donga sing main-main. Awal pertama kali mlebu Rajab tanggal 1 Rajab termasuk donga, waktu sing dongane tidak mungkin tertolak. Ini tanggal setunggal dongan nopo mboten? Malam setunggale mriki Ahad nopo Senin? Senin. Nggih, soalnya nek derek Nahdlatul Ulama Pusat puasane mulai dina Senin. Nah, nek sing dinten Ahad kepripun? Ora apa-apa. Wong sing Ahad karena tergantung wis deleng nang penanggalan. Nggih napa mboten? Tapi karena NU niku nilai apa carane kali. Wong NU niku sepindah Rukyatul Hilal sing nomor loro kisah wingi dina Ahad ternyata hilale urung keton sidane diundur disempurnakna bulane dadi 30 dina mila puasane mulai nek dina Senin. Kula takon wong semene akeh sing puasa 10 dina cung. Ternyata akeh sing randa. Oh iya kak yang gue dene akeh ya. Niki puasa 10 dina niku. Iya wis. Siji loro telu papat 50.000 nggih. Dadine ya kowe kudung kuning, kudung biru ninine, kudung biru maning si mandanom, karo kae sing abu-abu nggih 50.000 tak paringi. Kula nyuwun perwakilan mawon mboten usah munggah kabeh. Ninine sing paling kudung biru ya ngarep dheweke sing paling tua. Ya jenengan ninine. Ayo nih, kula salut banget tenan Nini wong kaya iki kok gelem puasa 10 dina. Monggo nih. Hah? Tapi bukan ngacung lagi bang. Apa mungkin? Pergi mbak. Sakit minggat apa mboten? Sakit semangat banget sebulan nih. Ayo, apa retak gondong nanyong? Ya Allah ternyata melampaui basic gesit banget kok. Berarti mbak. Alhamdulillah. Masya Allah. Ya Allah ya Rabbi, anak wong semene kowe sing gelem puasa, aja lenggang ndune. Berarti kene yo. Boten napa-napa yo. Kalau nyambut niki nggih. Nah,
Ya Mbak, cepeng nggih Mbak. Njajal takoni maning assalamualaikum. Ya dinggo mikir apa waduh teman. Malah guyu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Pinten. Mbak Nyai usianya pinten? 8 doso. Kasih puasa niki. Puasa angsal pinten ini? Ay, setung. Kawit setung. Setung kapan kue? Oh, berarti mampet karo nutup, nggih. Setu, Minggu, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Setu, Minggu. Siki dina apa nggih? Minggu, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Setu. Maka demen. Oh, dintongna. Niki kasih puasa niki. Boten ini jenengan puasa? Alhamdulillahirabbil alamin. Ketemu wong sing kaya kene kene ya. Muga-muga tambah kata sing gelem puasa kaya kene. Allahumma amin. Pun Mbak, jenengan kan parini kae mau sing nang isor bagaimana seketewuan dan jenengan karena munggah pertambahi ya trone. Bu, wingi pada puasa apa boten? Puasa tapi ora sampai 10 dina. Nggih. Nah, niki mumpung mlebet teng bulan Rajab, andang mayan ke seneke metu yo. Ki pada krungunya ngapa ora nggih? Pirang ya? Ya kan pripate kaya ndandelena seneng kok. Ya kadang sebenarnya anu bingung anggar lagi wis mulai kaya kiye. Ki badhe ngentosi riyin apa lanjut? Lanjut jenengan pirang? Awas muga nek ora takune orang gatek nah ya. Soalnya wis berikatnya wis mulai melirik-melirik yang mulia ora. Nah, mansoma sapa wonge puasa wonten dene bulan Rajab. Yauman sedina mawon. Maka ganjarane kaya umisana. Kasaumisana koyo puasa setahun. Alhamdulillah. Sing nomor loro mansoma sab'ata ayam sapa wonge gelem puasa 7 dina wonten kene bulan Rajab maka badhe hulikot lahu abwabu jahannam badhe ditutup pintu-pintu neraka jahanam. Allahumma amin. Wa mansoma sama niata ayam sapa wonge gelem puasa 8 dina teng kene bulan Rajab maka wong sing kaya ki futihat lahu abwabul jannah badhe dibukaken pintu surga. Mana karep mlebu surga lewat dalan pundi dibuka kabeh teng Gusti Allah. Alhamdulillah. Wa man soma asyrata ayam sapa wonge gelem puasa 10 dina wonten kene bulan Rajab lam yasalillah ora bakal nyuwun karo Gusti Allah kecuali badhe dipun paringi diijabahi teng Gusti Allah. Alhamdulillah. Mila niki Mbak sinten asmane? Mbak Siku jenengane be Siti Fatimah. Siti Fatimah niku putrinipun Kanjeng wong sing dadi 4 perempuan yang dijamin masuk surga dan akan menjadi pemimpin ahli surga. Milo niki pentingnya nama akan memberikan manfaat terhadap yang dinamai. Ibu Hajar Siti Fatimah gelem puasa 10 dina. Wong sing puasa 10 dina arep disembadani doane nang Gusti Allah. Milo kula nyuwun panjenengan Mbak nyong tak namini. Yo, amin. Amin. Sampun. Alhamdulillah nyuwun pangapunten dosa kula terus ngoten kula karo panjenengan ngamini moga-moga Ibu Hajar Siti Fatimah bunyai niki ndonga kula karo panjenengan kesawaban berkah. Allahumma sinamsa nyong karo panjenengan urung puasa mila sing pada rawuh kondur sekang kene moga-moga pada gelem puasa nggih. Mau sing pertama ganjarane napa?
Ngandel ora krungu ora. Puasa setunggal dina kayak puasa setahun. Puasa pitung dina dikunci pintu-pintu neraka. Puasa 8 dina dibukakan pintu-pintu surga. Puasa 10 dina orang bakal nyuwun kelawan Gusti Allah kecuali badhe disembah teng Gusti Allah. Allahumma. Sing nomor 5 terakhir, man soma khamsata asyar. Sapa wonge gelem puasa 15 dina wonten ngene bulan Rajab, wong sing kaya piye badhe di ngapura dosa-dosane sedaya sing kelampah dening Gusti Allah. Allahumma. Bila panjenengan wis 14 dina tambahi nggih Mbah. Oh ajeng terasaken sebulan. Nggih, moga-moga panjenengan diridhoni teng Gusti Allah. Sedone nggih besok husnul khotimah. Pun paringi sehat riyin tapi nggih sregep ngibadah. Sing rampung ya pada baik. Moga-moga angsal rezeki turah-turah. Allahumma. Wis matur suwun. Berarti pira piye bayare? Terserah ibu. Kula wau janjanine nang ngisor 50-an, tapi wong wis munggah dhuwur yen jenengan tak tambahi 20.000 dadi 70.000. Oh, 100. Ae sing ngomong 100 ora nyuguh ya. Anu ora nambahi wong nyombe hitungane karo panitia urung genap lho, Beh. Kecuali nek wis genap ta ya. Ta ya. Tapi yang tekor ora sedaya wonten rezekine saking Gusti Allah. Moga-moga berkah manfaat nggih. Nah niki tetambahi lah. Ora ketang semending aja didelep duwite. Duit cekak nusul ta ora ana artine, tapi moga-moga saking Gusti Allah. Allahumma. Won niki nggih tumbas Lombok engko. Matur suwun nggih, Mbah. Nah, pun berarti kula karo panjenengan wis ngaji tentang puasa. Badhe mandhap napa teng mriki? Omel mawon, ye, engkau Mbak, sayang Mbak, sayang, ini Mbak, ini, ada Mbak, mau pergi mawon, berkiriin mawon, oke. Bapak Ibu kantan sapa kula hormati, selain puasa, donga. Mula-mula karo panjenengan wonten kene bulan Rajab, ayo pada akeh dongane nggih. Dongane pripun? Donga Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab. Makarian urung dijawabi. Saged napa mboten? Saged. Allahumma barik lana fi Rajab wa syabana wa balighna Ramadana. Allahumma barik lana fi Rajab wa syabana wa balighna Ramadana. Allahumma barik lana fi Rajab wa syabana wa balighna Ramadana. Allahumma barik lana fi Rajab wa syabana wa balighna Ramadana. Artosipun, ya Allah Gusti berkahi kula ing bulan Rajab lan bulan Syawal dugi akan kula ing bulan Ramadan. Ya Allah Gusti berkahi kula ing bulan Rajab lan bulan Syawal dugi akan kula ing bulan Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa sya'bana wa balighna Ramadana. Allahumma barik lana fi Rajab
Sallallahu Nabi Muhammad. Ngajine sampun, dongane sampun, sholawatane sampun. Oli seneng, alhamdulillah. Senenge dadi wong Islam, dadi wong NU. Nggih napa mboten? Mangkat ngaji kondur oleh berkah, oleh ilmu, oleh seneng. Nah, make biasanya malah kula mahalul qiyam seneke dibuka. Nek seneke dibuka Kanjeng Nabi rawuh kula karo panjenengan nadong astane moga-moga daharane dados daharan ingkang berkah. Allahumma nek daharane berkah panjenengan dahar moga-moga awake kula karo panjenengan tambah berkah. Wong sing matur awak berkah niku napa? Awak berkah niku sing wingi ahli maksiat, sing wingi sembayange ninggal, sing wingi ora gelem puasa, sing wingi ora gelem sholawat, sing wingi ora pada gelem zikir, sing wingi senengane ngrasani tanggane. Halo. Moga-moga kondur sekang mriki sing elek-elek dibucal. Allahumma amin. Jangan pernah menghakimi seseorang, apalagi barokah Isra Mi'raj. Kula nek masalah Isra Mi'raj saya yakin panjenengan pun hatam. Perjalanan Kanjeng Nabi sekang Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa. Bar saking Masjidil Aqsa minggah wonten kene Sidratil Muntaha. Numpak buro sarenge kelawan malaikat Jibril. Kondur-kondur jenengan dipun wajibaken salat kabeh pun semerep. Tapi sing penting, sing angel adalah ketika kula karo panjenengan kondur saking mriki ayo njogo oleh-oleh Isra Mi'raj rupinipun karo tangga sing pada guyub rukun. Allahumma amin. Mau pun tak sampai kangen ketemu konco. Assalamualaikum. Assalamualaikum Bu. Assalamualaikum itu tidak hanya sekedar assalamualaikum yuk, boten. Assalamualaikum niku artinya menjatuhkan keselamatan maring tanggane. Bagaimana kula karo panjenengan jaga lisane aja ngasinggung larane tanggane. Allahumma aja ngasinggung larane dulure. Allahumma sing sebisa-bisane nek derek saged manfaat minimal jenengan ketemu karo tanggane guyu. Tabassumuka liwajhi akhika laka sedekah. Nek jenengan kok urung bisa sedekah rupane duit, rupane emas, rupane napa mboten usah, sing penting ketemu karo tangga ayo pada mesem, ayo padha guyu. Mari ngendi yo? Sehat yo. Mugi-mugi paringi sehat, guyu. Ana tanggane lewat kok jepatu. Andamayan wong wadon nek ndelengna tangga kae sing tepuk tangan ngandel kae. Wong wadon lho. Ana tanggane lewat kok digoreng nang ngisor. Mami anak menjep kae lho. Halo. Ujar-ujare menjep kok ora dihisab. Apa maning angger wis bar menjep kok dadi jawil batire. Delengah kok delengah. Masih tak betul kalah, tapi ini karena PKH maju ngarep dewek. Halo, mana sih kiri negara? Akeh. Allahu Akbar Pak Kades. Moga-moga warganya jenengan sehat kabeh. Allahumma amin. Sing oleh yang moga-moga aja sombong, sing ora oleh moga-moga aja cilik nganti, ora oleh sekang Pak Kades, oleh sekang Gusti Allah. Allahumma amin. Aja pada geger. Kula karo panjenengan kadar PKH geger, kadar PLT geger, pilihan lurah geger, pilihan RT geger. Kabeh pada geger, kaya arep mati dhewekan. Mati ya butuh karo tanggane. Sing ngunesi ya tanggane, sing junjung ya tanggane, sing dongakna ya tanggane. Jenengan barang gawe ya butuh tangga. Nang barang gawe gedean anak nek ora ana sing kondangan ya panganane dipangan dhewek. Boten. Tetep butuhe mari tangga. Mila moga-moga barokah Isra Mi'raj kula karo panjenengan belajar maring Kanjeng Nabi dilarani ora marakna inahu.
Siapa sing ngatur? Aku dilarani baik. Siapa sing rumangsa? Uripku susah terus. Ora oleh PKH, Pak Kades sing oleh malah dulure kabeh. Halo. Aja dikeprokil aja dari apa enak. Wong sing rumangsa dihina, rumangsa ditinggalkan, boten napa-napa. Banyak para sahabat Kanjeng Nabi tidak terkenal di dunia, tapi terkenal wonten gene surganipun Gusti Allah. Allahumma amin. Yang pendosa sekalipun, Ustazah, uripe nyong dening dosa terus. Senengane minumin ciu. Apa kebahasa ciu? Nyong senengane mabok-mabokan, nyong pernah zina, nyong pernah berbuat dosa. Pangapunten Bu, tidak ada kata terlambat. At-taibun, ayo padha kondur kelawan Gusti Allah. Allahumma amin. Babasyiril mukminin, ayo berbahagia orang-orang yang beriman. Sinten wong sing beriman? Anak pitu wong sing beriman. At-taibun, siji wong sing pada gelem kondur maring Gusti. Jangan pernah berkecil hati. Ya Allah Ustazah, yang uripe ina temen masa lalu nyong tinggal sholat, tinggal ngaji, siki uripe nyong susah kados mekaten, ampun patah semangat. Wala tai'asu min rauhillah, ayo aja pada putus asa Bapak Ibu sing rumangsa duwe dosa, kondur maring Gusti Allah. Mumpung wonten kene Isra Mi'raj, setiap dina jenengan kon maca Rabbi firli warhamni wa tub alayya. Hafal apa betul? Ulangi, 1, 2, 3. Rabbi firli warhamni wa tub alayya. Pinter. Iku diwaos subuh ping 70, bar maghrib ping 7. Awas saya ngomong lu. Oke. Ayo goli maos rof uyadai astone karo dijunjung. Mila sing paling kepenak bar sembahyang subuh Pak Bu, ampun kedager-dager badhe teng pundi. Wong setuhune esuk-esuk niki malaikat loro pada ngenteni jenengan arep sedekah apa ora, jenengan arep ngibadah apa ora. Malaikat niku mendhuwure kasure jenengan ngentosi. Mila nek jenengan kok bar subuh jagong gro, malah syukur-syukur jenengan sholat fajariyin rong rekaman, bar niku tembe sholat subuh. Bar sholat subuh jenengan jago, tangannya dijunjung. Rabbi firli warhamni wa tub alayya. Artosipun napa? Rabbi firli, ya Allah ampuni dosa-dosa kula. Warhamni, ya Allah nyuwun diwelasi. Watub alayya, kula tobat kali panjenengan. Sing harus digaris bawahi warhamni, nyuwun diwelasi Bu. Nek Gusti Allah melas mari kula karo panjenengan, ora oleh PKH, ora dadi ngapa. Kok kadang PKH bansos bari gede-gedene 600.000 digawe tuku bakso bento. Kadang kula karo panjenengan niku Masya Allah nguber-nguber dunia sing kados mekaten, tapi syukur-syukur moga-moga digantos teng Gusti Allah rezeki langkung kathah. Allahumma amin. Mila nek sing padang sering ngaji kali kula, wong sing pada matur lah bagus ta ngajari kaya gue, apa lu bisa prakteke. Lho, kula matur suwun maring Gusti Allah Pak. Kula niku kenapa ngaji kados mekaten? Saya cerita tentang babagan asine Uya. Alhamdulillah yang wis tau nyicipi asine Uya. Ki contoh. Kula kok prantan jenengan sabar. Aku wis belajar sabar, Pak. Ora sabar kepriwe maning? Nyong entung-entungan. Napa, Bu? Gara-gara nyalet rene. Oh, kulo nyalet 2023 derek sinten Pak Mudasir bapak kulo ngomong P3 kecekeli aku idholu surur birrul walidain maring wong tua jere nek taat karo wong tua teng Gusti Allah diparingi urip kepenak. Yo nyalet Bu, bojone nyong wis larang urusan nyalet ora dadi ora. Tapi kulo ngeyel maring bojone ora apa-apa aja lah. Wong kadang mbok bapak karo mbok guru Mbak Maimun Zubair. Akhirnya kulo nyalet temenanan 5 bulan mungkin-mungkin Bu.
Ya wong tong bebek tong mering tong sekandang-kandange. Tembelek-tembeleke bentong kabeh kok. Oh, ala ujar-ujare. Ku dari menungso nentil-til ki. Duwe mobil siji-sijine kula kemutan mawon, mobil Avanza. Mobil Avanza angger patut payu tegol teng kula. Tapi ndilalah mboten masalah mboten payune sih. Kula pengine kurtek titipna. Cara wong mriki ya gade. Nggih napa mboten? Nek gade kan jere ora oleh dinggo. Nek barang gade niku mboten angsal dinggo. Nek barang gade dinggo hukume dosa mboten angsal. Ayo, niki sing sering terjadi. Gade sawah niku mboten angsal. Nah, pasti saya banyak yang salah. Tapi nek kula jelasna niki mesti banyak sing protes. Gade sawah niki mboten angsal. Sing mboten angsal niku napa Mbak Nuzul? Karena barang yang digadaikan itu sejatinya tidak boleh diambil manfaatnya. Mila sing paling bener pegadaian niku nggih pegadaian. Jenengan gade motornya disimpen niku bener. Tapi nek teng kampung gade niku barang ya dienggo. Nggih napa mboten? Gelem gade sawah ya anu arep ngarah manfaate. Mila yang boleh di agama niku adalah muamalahnya sewa. Nek sewa boleh, nyong sewa sawahe jenengan 2 juta. Cara jenengan mbok duite mboten bali mboten. Mboten, tapi nek gade sawahe dienggo kok duite kudu dibalekna utuh. Nek cara fikih niki mboten pas. Bila kula jamane nyalek ana mobil siji jane karepe yang ana disilihna lah. Aja disewakna bayar kok kepriwe, tapi karepe sing tuku malah arep dibayar. Nek dibayar eman-eman mobil siji-sijine anu bekas tinggalane bapake kula. Mila kula ya Allah, 5 bulan entong bebek entong meri. Dari mulai September, Oktober, November, Desember, Januari, Februari kula mangkat maring TPS. Waduh, dimiring-miring Masya Allah. Aku diambungi dak ilah ilah. Seneng banget nyongku ditolak alih kemenanan. Barang esuk coblosan, wengi-wengi dihitung. Alhamdulillah, ora dadi. Sing guyu pada kurang ajar banget. Tetandani sebelahnya si mari seru ge. Ora patiran ora. Ana wong susah kok malah ha. Boten dados Pak Kades pangapunten iki. Ana sing semaur, kurang duwite. Sapa sing ngomong kurang duit? Kurang duit tong-tongan. Wong setiap TPS kula sedakoi. Niki ayo tergantung niatku. Nek kula kok tuku bayare wong niki dosa. Sing nyogok karo sing disogok kabeh tempate teng neraka. Tapi kula zaman wingi nyalek kula niate sedekah. Niate aja ngomong pada baik beda. Nek teng agama niku innamal a'malu binniyat. Ayo belajar malih fikih. Jenengan utang kredit bisa haram. Nek jenengan esi kemutan rega asline. Contohaken, ki babagan fikih mandan jeruk pasti banyak sing mboten terima. Nek jenengan tuku motor rega ese 20 juta. Tapi jenengan nek dikredit dadi 30, maka sing selikur betul 30 iki haram. Boten angsal. Tapi sing makna dadi halal niku akatipun jenengan gantos. Ngomongnya kayak gini. Aku tek tuku motor. Regane dihitung piye? Bar dikredit niku dadi pirang 30 juta. Maka jenengan boleh ngomong, aku tek tuku motor regane 30 juta. Tapi tek bayar setiap bulannya 1 juta. Jenengan kudu menghilangkan harga aslinya sing 20 juta. Nek jenengan kok atine ngomong, aku tuku motor 20 juta, tapi wong kredit jadi 30 juta, haram. Paham ya? Sing bedakaken napa? Namung akadnya, niatnya dalam hati. Innamal a'malu binniyat. Niki bukan minteri hukum, bukan, tapi memang ada keterangannya. Bai'ut taksib, wong tuku mboten langsung lunas niku angsal. Sing haram niku ribane. Maune regane semene dadi semene, maka niku mboten angsal. Tapi nek jenengan niati Ustazah nyong tak tuku ya, tuku rupane motor regane 30 juta, tapi nyong cuma sanggup bayarnya setiap bulan 1 juta. Angsal napa mboten? Nyong jawab angsal, siap, salaman. Nah, niku sah.
Paham nggih? Mila kula nyalet Bu, balik maneh mari nyalet. Kula nyalet setiap TPS tak paringi amplop, 50 amplop, 50 amplop. Sing tekani ya sing kudungan ireng-ireng padang. Halo sing ireng. Sing tekani ya bapak-bapak kiai-kiai tak tekani teng kula. Muslimat partayatan yang tak rawuhi teng kula, ayo dukung kula. Nek wong Islam sing didukung mengko mesti nek nyong dadi programe sing ngalir yo mari panjenengan kabeh. Tapi sayangnya iming-iming seperti itu tidak ada manfaatnya. Karena pitakone sing penting isi amplop akeh apa? Allahu Akbar. Temenan Bu, akhirnya kula paringi 50 amplop setiap TPS. Ternyata ketika setiap TPS tak paringi 50, pas lagi dihitung satu TPS ngetes 53 anu 50 udah ditelu berarti sing 47 dipangan ulah. Kamu kan orang anak ulah Allahumma oh kayak orang semangat kuliah ini berarti tandanya nanti anu akeh. Niki Bu ada penungsa siji nampani amplop papat. Kula mboten dados. Ingat Bu, la yadurrukum man dhalla idza tadaitum. Kalau sudah ditunjukkan jalannya oleh Allah, kalau Allah niat mengangkat derajatnya seseorang, meskipun wong kadang makar, padahal agawe sing mboten sae, tidak ada manfaatnya buat orang yang dizalimi. Sebaliknya, orang yang dizalimi akan diangkat derajatnya oleh Allah. Kula mboten dados, mboten dadi apa. Cara Gusti Allah mboten angel, balekna duwite kula niku mboten angel. Ajamanipun balekna nambahi luwi-luwi daning sagede. Mila jenengan pernah ketipu dilomboni kelangan ayam, kelangan motor, sawahe mboten panen, urusan pada cilik ngati. Nyuwun karo Gusti Allah lewat salat, wasta'inu bis sabri was salat. Kula karo panjenengan sing lagi susah, kondure maring salat, kondure maring sabar, sing ilang moga-moga digantos. Allahumma kula nyalek ora dadi langsung digantos seketika nang Gusti Allah. Kula waune dadi bunyai setiap bulan paling kanggo ping 4, ping 5, gede-gedene mulut dan ping 8. Bolu pengajian seniki Bu, Taiwan, Hong Kong pun dimawon ngundang. Kula longso, nggak aku siapa mlebu TV be ora. Sing pada mlebu TV be paling jadwale pinten. Kula lagi mboten bandingaken kula sombong mboten. Tapi ya Allah, ternyata nek kula karo panjenengan sedekah esor ya mengko diganti salat. Drok kudu nang Gusti Allah. Tapi nek sedekah sering wong waktu seneng cerak-cerak niki lho Bu, tergantung nopo kula karo panjenengan amale. Mila para ulama matur al ajru bi qadri ta'at, ganjaran sesuai dengan kepayahane. Nyong karo panjenengan ngaji wonten mriki derek hormat Isra Mi'raj, derek payah, derek kesel para tamu, para undangan, apa maning panitiane. Danane metu, tenagane metu, ditongakaken moga-moga panitia sak rombongan dipun paringi sehat wal afiat. Allahumma. Apa malih Pak sapa kae sing mari nggone nyong sing lucu banget kae? Sapa wingi jenengane? Pak Slamet. Mau kae sing iki mlaku kali-kali kula niku. Ya Allah kaya Pak Tarmin ngaklak pokoke. Mari nggone nyong bunga ayo pokoke nyong njaluk tanggal iya. Kenyong tanggale anane siji-siji niki dina niki alhamdulillah kelakon kula ngaji wonten dene trikarsa. Moga-moga niki dados pertemuan ingkang berkah manfaat. Allahumma sedaya sing rawuh mugi-mugi pinaringan syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma. Niki Bapak Ibu sedherek kula akhiri, kula badhe nderek promosi sekedhik wong kula lagi berjuang syiar Baitullah. Selain siar ngaji, kula nggih siar umroh kan ugi haji. Kula sesarengan para ustazah Mar'atus Sholihah, Wafik Aziza, terus Mutik Nida, terus sinten malih kae Karisma dan juga Afifah Aksi Indosiar pada badhe umroh sareng enjing bulan Ramadan. Mbok tiyang trikarsa wonten sing duwe warisan bar didol payu ayo pada mangkat umroh, okay?
Eman-eman Bu, temenan. Banuzul, manfaat umroh Ramadan apa bedanya dengan yang lain? Umroh niku sedaya sae. Sing padha rawuh tenggene Mekah Madinah niku dados duyufullah. Tamunipun Gusti Allah. Sing jenengane tamu pasti badhe disuguh tenggene wong sing duwe omah. Mila wong sing padha umroh niku wis luar biasa. Tapi nek umroh tenggene bulan Ramadan, ganjaranipun kahaji mai. Kanjeng Nabi matur, sapa wonge gelem umroh tenggene bulan Ramadan, ganjarane kaya haji bareng karo Kanjeng Nabi. Bila panjenengan sing pangapunten umure wis sepuh, duwite mumpungan, arep mangkat kaji, kula wingi daftar kaji, Bu, tahun 2025 kok dadi olihe kaji reguler, kula pengen jajal sing reguler. Oh daftar wingi olihe 2020. 35 tahun Pak Kiai. 35 tahun, siki umure kula 34. Ditambah 35, jadi mangkatnya esuk suwidak sama. Wong siki wis meriang-meriangan. Mari ngendi bengawa plosa karo fresh care. Nini jompo, remaja jompo. Bila kula panjenengan sing parep pangapunten daripada daftar kaji suwe, monggo kula jak umroh Ramadan kersane manfaate langkung kathah. Allahumma nanging mau anu Ramadan yang bayarin tambah larang soalnya rebutan hotele teng Mekah Madinah niku musim umroh Ramadan karo musim haji niku rame umroh Ramadan. Karena umrah Ramadan tidak dibatasi, siapapun yang punya uang bisa berangkat. Tapi nek haji dibatasi, contoh kayak pulau mangkatnya 35 tahun malih. Berarti nek Ramadan tambah rame, hotelnya tambah larang. Bila nek Ramadan niku nopo maling enjing pulau 14 hari, jadi bayaripun 41.200.000. Bintangnya bintang 5. Sing duwe lombok, ayo lomboknya didol. Apa cukup? Ya cukup kok boleh ngedol karo tanah. Nah niki, tapi syukur-syukur ya jenengan boten usah dol-dolan dari gesek mawon Allahumma. Nah, gesek sepat apa lendra mono. Nah, mangke nek jenengan pangapunten, kula boten gadah semonten Ustazah. Ayo nderek teng bulan Juli, kula mbekta rombongan khusus ngene kula, insyaallah satu bis niki 40 napa? Bayaripun 28,5 juta. Niki murah, bintangnya 4, sareng karo kula, kawal teng kula. Nini wingi njaluk ngambung Ka'bah tek ambung nang kabeh nenyong. Sampai kula bar ngambung Ka'bah diambungi, Bu. Matur nuwun Ustazah, aku biasanya weru Ka'bah nang sajadah to. Ki nyong dadi bisa ngambung Ka'bah. Lho bareng ngambung ku dadi nyong diambungi, Bu. Salat suwe telas ujaku elu, jebule malah umbel ya wis. Lah ya wong anu ngambung nangis buki sundur metu kabeh. Dene yang ngerasa iya lho wong salat suwe pliket. Tok emek mandan ijo mangke. Lho niki Bu, aku arep ngomehi ora kepenak wong lagi bunga. Gini apa mboten? Akhire ya wis ora apa-apa kok kosok dinen nyong. Tapi alhamdulillah barokah tekrewangi wonge wangsul rowo-rowo mari tanggane. Jere melu Ustaz dan usul kepenak, arep takon apa-apa ya kepenak. Kula umroh sekali mangkat umroh ping 6 Bu. Ping 6. Nek traveling tuh niku biasanya 2 sampai 3 kali. Kula ping 6. Jadi mari hotel mangkat malih metu niat mikot balik maning tawaf. Jadi di nopo di wakil-wakilna di badal-badalna go anake sing wis pada mati go dulure. Jadi ya murah banget ngumrohna dulur-dulure. Jadi monggo kenten mriki sing badhe ngersakaken. Loh, tapi nek ten mriki wonten travel umroh tidak harus dengan saya. Engko ana sing tersinggung dene malah promosi nggo dhewek. Boten, monggo nderek ulama-ulama mriki sing pada tergade travel. Moga-moganya karo panjenengan saged mangkat Mekah Madinah. Allahumma. Mangke nek sing gadah rezeki duwe duit 2 juta kok kepengin ngumrohna dulure sing wis mati niki wonten program jenengane badal umroh. Jenengan duwe bapak, duwe ibu, duwe anak sing wis pada pejah, jenengan titip mari kula Ustazah nyong titip di umrohna nggo bapake nyong. Contoh Pak Slamet bin Sapa. Mangke kula sing umrohna, nah moga-moga jenengan keluarga sing nang kuburan dikirimi ganjaran umroh. Allahumma.
saking kula nyuwun agung pangapunten sedaya kekirangan kula ternyata sampun jam setengah setunggal. Nah, berarti nyong ngajine sejam setengah. Kula karo panjenengan moga-moga berkah manfaat Allahumma. Saking kawula aturi matur sembah nuwun sedaya panitia sak rombongan. Moga-moga dipun bales dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma. Sedaya para rawuh saking kawula aturi aku akhiri wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh.